Wong ora ngerti kok tok mangan. Mula bareng sampeyan mangan terus wuta niku. Waduh kepiye Kiai? Nggih pun. Gandeng sing isih awas niku kula pun nggo kula tuntun golek tombo. Iya Kiai ayo golek tombo ayo Kiai golek tombo Kiai. Ayo aku tuntunan. Nggih. Aku tuntunan Rasudi. Laku dhewe. Semari ngono kuwi ya. Atine elek semari saiki ya. Tak. Wis mangkat truk. Yo Gang, golek dalan dhewe Gang. Ayo. Awas. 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 Yo. Awas. Awas. Mobil.